Amit komat kamit. Ora ana sing iso nambani, kejaba Gusti Allah sing iso nambani. Ambemu kuwi ngomong ngawur ae. Tapi iya ta, War. Aduh. Sering mbok pakai ta, Yul? Ya enggak lah. Lah ngapa? Suwen enak ra nggih katok. Isis. Amit komat kamit. Ora ana sing iso nambani, kejaba Gusti Allah sing iso nambani. Setan ora doyan, demit ora ndulip, sing doyan berarti matane merem. Dongamu iku kok nganyelke to? Masa demit ora doyan? Sing donga aku to, War. Sak metune lambeku to. Ketemu kok ireng kabeh to, War. Masa berarti akeh penyakit ya? Segere. Ledek ngawur, iku lho geteku malah kok ombe. Apa to, War? Iki lho kopi. Sik ya, War. Dinteni ya bekam ya. Muga-muga larane ndang lunga. Utang-utange ndang do lunas ngono. Lah wong bekam kok ngantek teko utang barang no. Ngerti ora, War? Bekam iki salah satu obat tradisional sing iso ngobati penyakit, War. Dadi demit-demit sing ning jerone awakmu iki iso metu kabeh, War. Lah metune saka ngendi? Saka getih sing metu mau, War. Berarti awakku iki jine akeh ya. Jane mung sitok, War. Gowedhi. Lemu ora? Lemu, War. Ambemu kuwi ngomong ngawur ae. Tapi iya ta, War. Aduh. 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 Ngomongane aku lemu maneh ngene. Aduh. Aduh. Cangkem tuwek ra iso giatur. Ancur. Ayo ndang rene mana? Kapok kowe koclok. Kapok koclok. Jangan kabeh. Celuk. Iki lho Tim, apik modele. Awakmu duwe gak? Aku duwe yo. Tekku warnane abang. Lebih menantang ya. Sik yo. Awakmu rae koyo ngene iki nggo sapa? Ono lah. Aku seneng sing iki ngopo lho. Esis enek angin-angin nih. Sik jalan ya. Iya iki apik ya. Enak iki. Modele mlebu nang bol. Sering mbok pakai ta, Yul? Ya enggak lah. Lah ngapa? Suwen enak ra nggih katok. Isis. Oh iya, Tin awakmu ingin ketemu Jupri ya? Lah kok bisa ngerti awakmu? Piye ceritane awakmu iso gandeng karo Jupri iki? Anak lah. Masa koyo ngono tak critakno. Isin aku. Oh iya. Piye hubunganmu karo Lakat? Usah aja bahas kuwi. Hubunganmu ndak ruwet wae. Tapi isih kan? Ya isih. Cuma ngambang. Ngambang piye sih, Yul? Wis ngono kae lho, ngambangku. Kadang moro-moro rene njaluk jatah, bareng ngono ngilang kok setan. Gak kayak jalangkung ta? Ayang jajal. Alah, abang kok ora kancingan kok. Apa kuwi? Pak De. Mlebu wae. Nek aku udah piye? Ayo wis tak bali. Dudu jatahku kuwi kok. Lek dadan sering rene ta? Alah, wong kucil kayak gak usah digagas.